Sampailah kita pada acara keempat, yaitu Mau'idhah Hasanah. Mau'idhah Hasanah yang pertama akan disampaikan oleh beliau, Bapak Kiai Haji Dr. Randes Muhammad Shadiq Mubashir, pengasuh Pondok Pesantren Darussalam Ngadirejo Temanggung. Kepada beliau kami haturkan. Rabbi, ma'am, ha'am, na'jabi, ma'am.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin Sayyidina wa maulana Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim rabbishrahli sadri wayassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du sagunging para alim ulama para kiai, para pinisepuh, dewan asatid, pondok pesantren Miftahul Huda, para dewan guru, madrasah sanawiyah Miftahul Huda, madrasah aliyah Miftahul Huda, semondo bulu Temanggung mriki ingkang tansah kawula mulyakaken. Segenap pengurus Yayasan Miftahul Huda sedaya ingkang tansah kawula mulyakaken. Para alim ulama, para kiai, para dewan pengasuh Pondok Pesantren Miftahul Huda sedaya ingkang tansah kawula mulyakaken. Wonten ngesanipun Hadrati Sahibis Samahah wal Fadilah panjenenganipun Hadratil Mukarram Simbah Kiai Haji Solihun saking Geger Magelang ingkang tansah kita antu-antu pangandikan-pangandikanipun soho pandonga restunipun. Mugi-mugi lari-lari ingkang dipun dherekaken wonten ing Madrasah Sanawiyah Miftahul Huda, Madrasah Aliyah Miftahul Huda soho para santri-santri putra, santri-santri putri soho para santri ingkang sami ngapalaken Al-Qur'an dados piyantun ingkang sukses fiddini wad dunya hattal akhirah. Mugi-mugi para wali-wali santri ingkang rawuh ing menika majelis dipun paringi berkah samudayanipun.
anggenipun dereaken putra wayah wonten ing pondok pesantren Miftahul Huda, anggenipun dereaken putra wayah sekolah wonten Sanawiyah Soho Aliyah Miftahul Huda, dipun paringono gampil rezekinipun, gampil usahanipun, dipun paringi aman negerinipun. Allahumma amin. Sebab wonten tanggalan niku Pak, malam nisfu Sakban niku werni kalih. Nggih mboten Pak Kyai? Ha niku dilalah presidene nggih. Nggih napa? Muga-muga tetap setunggal atus ingkang kita dherekaken sareng-sareng. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kawula janjian pun kontrak kalian Pak Kyai Khairon. Winginipun rawuh wonten pondok, terus ngendikaaken kawula dinten menika tanggal 20 napa 19 niki. 20 nggih. Menika kawula supados sowan wonten semondo mriki wonten sanipun para rawuh sedaya, para pinisepuh. Janjianipun kawula kalian Pak Kyai Khairon nalika rawuh wonten Ngadirja, pokoke Mas Muh sampeyan mengko ngisi sadurunge Mbah Kyai Solihun rawuh, ngoten Pak. Ha kamu kok saniki Mbah Kyai Solihun rawuh njuk pripun? Ayo niki kula kan kalil napa selawat terserah wis pokoke terserah Mas Muh ngoten. Desak nunggu rawe Mbah Kyai Solihun. Mula niki kula mboten ajeng matur kathah-kathah pun serakal kula didhawuhi Mbah Kyai Khairon nggih pun nderek. Kita Mbah Kyai Khairon. Ha niki ning Mbah Kyai Solihun sampun rawuh. Kula badhe matur sekedhik mawon ngemutaken bilih mangkih dalu menika nisfu Sakban. Kula niki mbeta cathetan saking gurunipun Mbah Kyai Khairon inggih menika Mbah Kyai Musyaffa Ali saking Kebumen. Panjenenganipun nate paring setunggalipun pangandikan bilih nalika panjenenganipun menika bi'at thariqah wonten Parakan. Panjenenganipun lajeng rawuh Ngadirja, imuh tak paringi hadis ki mbok menapa mangfaat nek kanggo ngaji wulan Sakban ngoten. Oh nggih Mas Pak, nggih nggih matur nuwun sanget. Ki mbok menawa nyritakake dhisik kuwi ana jaman Nabi Musa, dawen Nabi Isa alaihi salatu wassalam niku pas tindak-tindak wonten redi wonten gunung ngoten niku Nabi Musa mirsani setunggalipun selo ingkang wiyar sanget, petak sanget, sae sanget. Wa ta'ajjaba minha fa auhallahu ilaihi. Nabi Isa menika saking gumunipun lajeng namung mubeng mawon ngubengi sila ingkang ageng resik sanget wiyar sanget. Nabi Isa namung gumun Masya Allah ana watu kok amba banget apik banget. Akhiripun Gusti Allah lajeng paring wahyu dhateng Nabi Isa alaihissalam. Fa'auhallahu ilaihi aturidu an ubayyina laka a'jama mimma ra'aita. Hei Nabi Isa, onoto seliramu kepingin tak pirsaake perkara kang luweh gumunake tinimbang selo sing apik banget iki, putih banget iki. Akhiripun Nabi Isa lajeng matur, Naam ya Rabbi. Onjih kasinggian kula derek mawon Gusti. Fang falaqatis sakhratu an rajulin biyadihi ukazatun khadra wa indahu syajaratu inabin. Akhiripun
panjenenganipun Nabi Isa menika dipun pirsakaken sela ingkang sae sanget. Menika pecah dados kalih, krek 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 krek. Sasampunipun pecah lajeng saking ngandhapipun sela, menika wonten piyantun sepuh bagus sangeti mencorong sangeti pasuryanipun. Akhiripun lajeng Nabi Isa menika kaget, Masya Allah, kiyono piyantun ahli ngibadah ning metune saka sela ki piye, Masya Allah. Kalian ngasto tongkat khadra ingkang berwarna hijau, ngasto tongkat ingkang asto ingkang tengenipun, ingkang kiwa ngasto ainabin, ngasto anggur ingkang sae sang. Faqala ar-rajulu hada, mboten nuwun Mas. Rizku kulli yaumin. Kanjeng Nabi Isa, Nabi Isa kaget lho. Kok jenengan kok ngertos nek kula jenenge Nabi Isa? Oh nggih, ingkang paring pangertosan nggih Gusti Allah, bilih kula badhe kerawuhan panjenengan Nabi Isa alaihissalam. Oh nggih. Niki Nabi Isa, kula niku nek mangsane sahur niki pun diparingi rezeki dening Allah. Niki malah kula mangsane buka niki pun diparingi karo Gusti Allah anggur ingkang eco sanget. Maosipun kula badhe salat nggih sampun dipun siapaken dening Allah toya ingkang badhe kula ginakaken wudu. Oh nggih nggih. Akhiripun Nabi Isa menika matur. Faqala Isa alaihi salatu wassalam, kam tak butuh fi hadal hajar. Yun sewu mbah, derek matur jenengan dipun dawuh dening Allah ngibadah wonten sak lebetipun sela menika sampun pinten taun. Akhiripun faqala ar-rajulu mungzu arba'i mi'ati sanati, kula menika dipun dawuh dening Allah supados ngibadah wonten tengahipun sela menika menawi boten klentu sampun 400 tahun. Nabi Musa kaget malih Nabi Isa, Masya Allah, 400 tahun Mbah. Nggih. Niku setiap kula badhe salat badhe ngibadah sedaya sampun dipun siapaken dening Gusti Allah. Mila jaman rumiyin tiang-tiang sepuh kula panjenengan sedaya menawi badhe mecah sela nitik sala ingkang ageng supados wasilah rumiyin dhateng para nabi khususon Nabi Isa alaihi salatu wassalam, khususon dhateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbok menawi wonten sela ageng menika Allah mutus tunggalipun makhlukipun Allah ingkang supados ngibadah wonten ing sak lebetipun sila. Sak sampunipun matur ngaten Nabi Isa kaget, Masya Allah Mbah, jenengan pun didhawuhi ngibadah wonten sak lebetipun sila 400 tahun Mbah. Nggih nggih sampun. Faqala Isa alaihi salatu wassalam, ya Rabbi, ma adunnu annaka khalaqta khalqan afdala minhu. Masya Allah Gusti, kula gumun sangat panjenengan dawuh wonten piyantun sepuh sangat dipun dawing ibadah wonten sak lebetipun sela sampun 400 tahun Gusti. Walih-walih menapa Gusti kula badhe matur menapa wonten makhlukipun panjenengan ingkang langkung utami tinimbang makhluk panjenengan kawula panjenengan ingkang dipun dawing ibadah 400 tahun wonten sak lebetipun sela Gusti. Faqallahu taala, akhiripun Gusti Allah lajeng ngendika, ya Isa, mang sholla lailatan nisfi min sa'ban min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rak'ataini fahuwa afdalu min ibadatihi arba'a mi'ati amin. He Nabi Isa, sok ben bakal
tumeka umate Kanjeng Nabi Muhammad. Bakal tumeka nabi sing terakhir asmane Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku nek gelem salat rong rekangat malam nisfu sa'ban. Nyuwun sewu mangkih dalu. Kita biasanipun ba'da maghrib mau surat Yasin kaping 3. Penyuwunan monggo Mbah Salih. Sugeng rawuh panjenenganipun Simbah Kiai Haji Solihun soho Bapak Lurah soho para staf-stafipun sedaya ingkang tansah kawula mulyakaken. Rasaken sekedhik nggih. Menika nek kula panjenengan mangkih dalu kersa salat sunat mboten ketang kalih rekangat, syukur salat sunat tas tasbih menika dipun ganjar dening Allah langkung utami tinimbang ngibadah salat sunat kawanatus taun. Allahumma amin. Nah mangke dalu kita kersa salat nisfu sa'ban, kersa salat tasbih insyaallah taun ngajeng badhe kepanggih nisfu sa'ban malih. Allahumma amin ya robbal alamin. Sedaya kalepatan anggenipun kawula matur lahir batos nyuwun pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.